warahmatullahi wabarakatuh. Monggo lanjutkan nerusaken Al-Ibris basa Jawa surat Al-Haqqah ayat selangkung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma man utiya kitabahu bisimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Dene wong-wong kang diparingi buku amal katampa sarana tangan kiwane, dheweke padha ngucap, aduh mbok iya ingsun mbok ora diparingi buku ingsun wae. Walam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah. Kepingin aku mbuh ingsun ora weruh bae apa iku sejatine hisab ingsun. Aduh mbok iya pati ingsun zaman ing donya iku medhot urip ingsun sehingga ingsun ora ditangekake kaya ngene. Ma aghna anni maliyah. Bondo ingsun ora bisa nyugihake ingsun apa-apa, ora bisa tulung bondoku, gak iso nulungi. Halaka inni sultani yakhudhu faghullu thummal jahima sallu. Hujah-hujah lan kekuatan lan kawotan ingsun pegot kabeh saking ingsun ora andayani apa-apa. Kala iku banjur ana dawuh kang tumuju marang malaikat Zabaniyah, sira tanggaba wong iku nuli sira belenggu wong-wong iku. Summal jahim sallu. Nuli ana ing neraka jahim sira cegurna wong-wong iku. 32. Summa fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an fasluku. Nuli ana ing rantai kang ukurane 70 dhira' sira lebokno wong-wong iku. Ayat 33. Innahu kana la yu'minu billahil azim. Temenan wong-wong iku biyen kahanane zaman ing donya ora iman marang Allah Ta'ala kang maha agung. 34. Wala yakhuddu ala ta'amil miskin falaysa lahul yawma hahuna hamim. Lan ora nganjurake awake dhewe lan uga ora nganjurake wong liya tumrap aweh mangan marang wong miskin. Mula dheweke ora bakal dina iki ana ing kene oleh korobat kang manfaati dheweke. Terakhir 36. Wala ta'amun illa min ghislin. Lan uga ora bakal mangan kejaba saking ghislin. Ghislin yaiku nanah uwuke ahli neraka utawa jarang-jarang kang banget paite, carang-carang kang banget paite. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin manfaat. Matur nuwun, subscribe.